Durian ora wow, bu anu ban. Pangan bocil. Kasih mas. Gih, monggo. Wah, ini bocah sopan. Bocah nom saya ki kayong tak geleng-geleng pada sopan sopan ya kang. Iya kang, bocah nom-nom maneng. Gini ta, emang pada sopan sopan. Iya, dong numpak kendaraan lewat ngarepe wong akeh dituntun, dong sepi ditumpaki. Bener kang, sing gawa sepeda ontel ya kaya gue, dong rame, terus lewat ngarepe wong akeh dituntun, dong sepi nembe ditumpaki. Lah gue kang, nganti sing pada gawa cewek, ya pada, dong rame akeh wong, cewek ini dituntun, digandeng ya, nggak dong sepi lah kau wong ditumpaki. Kenteri kakang. Subscribe dulu ya, jadi saya.